Oke, Bos iki ndek omahe sapa iki? Sampai sapa? Ah, Mas doble lagi karo Marical. Babu. Karo Mbahku. Kate apa nyepil bandeng di apa markas limosin. Iki Mas doble dhewe. Oh. Sapa iki? Mas Rizal. Mbahku. Mbahku karo Mas Rizal. Cakbu. Iki Cakbu. DSA. Iya, desa. Halo, kenal halo. iki lho. Halo. Kenal kabeh lagi. Wis, ayo meluncur. Meluncur ae. Ayo meluncur. Kita sepil. Sapil iki yo. Sapil. Ini capek. Kita 5 menit. Oh, namu. Kate nang markase limosin. Ayo. Mek Mas doble yo. Te muka nawangi. Oh, Sal. Oh, ukari. Oi. Chan. Kiranya, mari kita buka. Pemanteng kayak bebas. Iki Mas doble. Oh, weh. Sih. Urip ya sih. Iki trek-trekane kayak apa ya? Trek-trekane. Jadi bantainya dari kurang, bantainya ngono kuwi panggene salah. Iki. Bu, dokno bu. Bantainya ayo. Peh. Nyu. Apa? Oh, Mas Rizal. Aman merasakan aura apa Mas Rizal nek kene Mas Rizal? Merbu seprapat. Merbu seprapat ah. Kebone sing besek gawe Mbahku. Cek Mbahku ae lho sing jokoki, soalnya sing kubur Mbahku iki. Oh. Ngamuk iki lho. Oh, nyantol. Ngamuk. Cepil beri capek. Cepil pantai. Awas. Sapa Mbah Bles jenenge Mbah Bles? Iki jenenge kebo apa iki, Rek? Keboy. Selamat. Selamat. Jenenge Selamat Ji. Selamat Keboy limosin. Oh. Iki merik-merik iki lho. Tok. Lek beso ngene doble ngene. Iki ya oleh kita banyak pertanyaan tentang Nubumi. Setiap kalau kok buat Ledokan. begini gimana ya oleh? Apa ada kain dari kalamnya ya oleh? Terus kok ibu? Bener iki, Rek. Ya pokok dibalekno bubu. Iki sapa Bre jenenge Bre? Kemo. Jenenge Kemo Ji, lho. Jenenge Kemo mbek Kimi. Kimi Kemo. Oi, Bosyung. Aduh, ada Bosyungi. Iki salah satu joki belakangnya. Joki belakangnya limosin iki Ji. Bosyungi Ji. Kesibukannya Oh. apa, Bos? Ya gitu. Kesibukannya mencari rumput beternak. Beternak ya. Beternak. Rumah pira lagi, Bos? Rumah pira mana iki? Piro rek mek titik. Bisa bawa tadi yo pesen sapi. Wedhus mek sapi Ji. Salim sik, Bos, Yung. Oh, Salim. Oke. Hayang, Bos, Yung. Celak apa, Mas? Mana apa makan di mobil? Iki kebo biasae digawe Mas Prabu ledok-ledokan Ji iki Ji. Yo Ji, iki menisan rejek-rejek kandhani. Lek gak ngene iki gak rejek iki. Persiapan perform. Besok iki guys menip banget bantengan yo iki jenenge kebo apa iki jenenge lho jelek maru tak dokne nek bos ini bos Marku ini tak dokne sih Udin ngawal apa? Iki Udin repo guys. Apa sih iki? Iki panteng sing biasa digawe sapa? Cak doble limosin. Doble limosin. Oh. Iki pantenge sing biasa digawe Mas Doble. Doble nyrepo. Lah ikone limosin iki. Ikone limosin iki. Doble.
Oleh wis oleh pirang ndas capleh oleh nggih bandeng iki. Kilo ci suwe. Oh, Waduh. wis gak segitiga sih iki lho. Mangane Foto iki lho. Cak Prabu mang kok ngelu ae ndas e. Makane doblek iki kok ngeluwi. Ini Bu, rapi Bu. Waduh gak kena jak rapi. Yo nyene. Ngono de rabi men karo desa. Yo ora. Wis bandeng kabeh keluarga bandeng. Iki plununge anu iki. Klununge iki ben ono loro rek iki rek. Oh, Cahyan lho. Iki Udin. udin ngawal abob. Oh, Udin ci. Iki digawe 2000 piro, Blek? 2000 berapa? Tahun 2020. 2022. Wah, Pengrajinnya Mas Bowo. Mas Bowo, Yang sering dipanggil bong, Cak Bong ya. Bener, Bong. Bong 27. Bong 27. Iki kok anjene abot iki, Cuk. Ono anu iki lho. Apa? Momoke. Oh, sudah. Momoke malah abot. Iki. Iki. Tarik ini Ji. Kayak anu Ji, rapi Ji. Ya kak ini ana singkat Ji. Mari kita kasih Ji. Oh, guyub. Kok Ji. Oh, Cak Prabu, seperti solai. Sekarang kau. Ku mbah kucing wis arep tarik Ji. Lah. Ku Ji arek Ji. Ini di Ora rupa apa ya, Bu? Merot. Apa iku berat? Kok golek iki. Ngoklak kau ibu. Ya mau tok. Kecil kok bisa. Kok temen iki Mas ora. Ora. Iki. Yo iki penampakane Udin. Ayo bre, cacan bre, Udin bre. Udin, ojo nyacang iku ah. Ayo. Tak. Ayo Udin. Apa sih di? Ayo Udin. Yo iki lho pamore Mas Doble. Pamore Mas Doble. Ya apa Mas Ble? Let salah kok biasa Mas Ble. Oh. Anu kayak contoh sekilas. Loh. Ya iki dibalik si Udin. Dibalik si Udin ya iki areke si. Oh. Sing biasa ngepruk ya iki si. Ngoklak kan ini. Oh. Anak ini. Dibalik si Udin. Ya iki areke si. Lek keceng, Bu. Ayo menjero Ble. Pino boleh ini. Iku lho. Sapa ae jenenge Ble? Jadi bandengnya. Iki sapa iki? Jenenge Ble? Lek Sing legend iki. Tomo. Jenenge Tomo yo. Iki lawas ya. Oh, Awak iki Tomo jenenge Ji. sungune Khas tol. Gantol. Iki Bre. Jenenge Tomo Mesem. Makane. Yo. Ana sapa jenenge? Andini. Andine balik sih. Andini ndelek Ji lek iki lho. Iki jenenge Andini. Bandenge iki Andini Ji. Iki Marco. Oh. Iki Marco Ji, gede ngene iki Ji. Sungune nyomundang Ji. Sopo iki kebo iki jenenge ya? Yang selamat. Oh, selamat ya. Oh, iki selamat iki. Selamat. Selamat. Enggak tahu. Iki jenenge selamat. Iki lah Marco. Lah jumure Marco iki. Oh, iki wis anu iki. Apa ibu? Iya iki congore lho. Yo ngarepe yo. Oh, iki ah. Oh, alah. Oh, iki lho rek. Oh. Kira rek tak sepilo macanan lawase sapa? Macan lawasane limosin. Oh. Iki macanan lawase limosin. Ono loro rek kabeh rek. Iki barang sing kuning. Bisa sing joki iku Mas Niko.
Iki gayore. Lho. Keteke wae yo kene iki lho. Waduh, do. Oh iki. Keteke limosin Ji. Wis iki Ji. Markase limosin Ji lha iku gonggonge Ji. Iki ya ono iki ketekan iki Ji. Iki ketek Rijal. Cuk. Ketek Rijal lho. Kayak Cak Prabu itu lho. Des. Iya, des itu. Bedes Prabu. Iki dilebokno karo Mas Agung. Ayo Ji. Iki pesake. Sik Ji. Mbek Mas Prabu ditoto Ji. Oh. Ku sing ditoto Mas Prabu iku sapa Bu jenenge Bu? Andini. Nah, iku Andini ku sik. Andini. Ono Marco, Udin, Tomo, Andini. Iki Slamet. Ibnu. Oh, Ibnu ya. Iku Ibnu aja jenenge. Sapa iki Mas jenenge? Sapa le? Coba. Iki. Kemo. Yo Kemo karo Kimi. Waduh aku menemukan. Apa yo? Waduh, menyan ya ngono ya. Ya meneh yo. Meneh main dek tajinan Ji. Sampai watuk-watuk ta iku. Pisono ngono ku yo. Gaelok ngono ku lho. Iku gayore limosin rek. Gayore limosin. Satrio Glakasura. Iki sing gayore gong. Yo gonge yo lho. Iki yo gogur iki. Gur. Iki gayore angklung iki rek. Gayore angklung lho. Janane Mas Bong paling. Parkir ya iki. Ya iki sing ngundakno parkir kita GS lho. GS. GS itu Garuda Sakti. Ya iki markase Abah Audio. Oh, Abah Audio. Sony ya iki lho, Sony pakai iki. Sony Abah Audio. Ya Bu ya. Apa audio? Wis. Ya iki rek lho. Markase limosin ya iki. Bang. Tuh. Syuting tok rek. Syuting lho iki syuting. Syuting iki kebo. Sapine loro iki lho. Kimi. Pek Kemo. Iki Marco iki lho. Udin. Ari ngono iki sapa iki Tomo. Andini. Sapa iki mang lali jenenge aku rek. Ngono ae to Mas Bu yo. Yo, ngono to ah. Oke. Iki meneh nge-vlog kita gawe Bu. Manut. Oke. Yuk koyo tasmu Bu. Mas becut iki. Tas pecet ayo. Wis ngono ae wis. Mending nge-vlog Ji. Terus nomene Ji. Ya Ji. Manut. Oke.